balik mana karo aku niki Mas Aden. Aku nih kene bakal review selang ajaib gawe nyiram motor taman gawe adus sing gembrujuk-gembrujuk. Nah iki mereknya Magic House, prestasi 2,5 meter. Nek isi ingin sih koyo anu tak sampai 2 meter sih, buka ya. Nah ini aku warna hijau. Oh ini bahannya molor jadi ya apa ya, ini koyo model oloran. Nah ini untuk ini sih kak sampai 2 meter, tapi mau meneh engko nek wis ana isi banyune aku meneh. Nah ning kene iki pitakane gawe nyemprot pas nyiram. Nah ning kene iki ana pilihan full semprot, mist, jet, shower, flat, center, conet. Nah iku lah iki iso dicepot lah, gampang dicepotnya kena loh sampai muni klik itu ning kene iki yo bisa cepot pisan. Tukang ngene apa ya loh bisa cepot. Nah ning kene iki ono mure telu tiga nyokot ning sanyo ning. Nah ini kan ada kitanya ini dipasang ke sini terus kunci. Ini mekar. Nah ini nih ini yang go owner plat shower, ini shower, ini yang jet beda ya. Udah